Tuhan sembah nireng ulun kapur-puring sang murup bengrat nikan nang sehing tasih maweh bukbo saweku maksih renggelahan lan tekanan pamujweng rasane lagi dik wingi senandung kamardikaning bangsa kang digiarake kanthi seksama rasane gaung pekik kamardikanku isih mantul ora mung saka jurkam partai politik rasane lagi dik wingi kamangka wis swidak luwih taun lamase pelaku-pelaku sejarah kang nista lan mulya wis akeh kang lunga generasi penerus wis akeh dadi penguwasa tokoh-tokoh pujan lan cemokan wis akeh sing mudhun panggung taruna-taruna muda wis akeh kang dadi petinggi negara mahasiswa kang biyen demonstrasi saiki dina wis akeh kang dadi menteri lan uga didemonstrasi rasane lagi dik wingi kawula kang sajroning terdaulat wis saya pinter mendaulat pejabat kang urung kunjung merakyat lan terus dihujat uga dilaknat nisbate malaikat hukum si tukang maksiat datan kendhat marga ora tau tobat rasane lagi dik wingi dulur kamangka wis pirang-pirang windu luwih lawase pambanguning jiwa tanate kasentuh kamangka pambanguning badan kang wingi dibanggakake iki wis wiwit runtuh kemajuan semu isih terus nyeret lan beberake janji-janji palsu daging kang pijer dimanjakake saiki katon gegirisi roh lan jiwa sangsaya ora ana regane kawula kang wingi bisu nonton panguwasa kang sawenang-wenang saiki wis pinter nirokake sakabehing kelakuan tondo-tondo gambar sangsaya akeh wilangane sangsaya tambah gedhe pengaruhe hingga ngalahake sang duwe warna abang putih uga lambang Garuda rasane lagi dek wingi kamangka wis luwih setengah abad kita merdeka
Nagara Dwaramati nampa kamulyan. Para pahlawan-pahlawanku sumebangsa kaya dene Prabu Rama Wijaya, Pandhu Dewayana, Basudewa, Arjuna Sasrabau, Bisma, Bismantaka. Iki dina wis dikalahke dening Sincan, Satria Baja Hitam lan kura-kura ninja. Akeh wong pinter sangsaya linglung, akeh wong bodho sangsaya bingung. Akeh wong sugih sangsaya kekurangan, lan akeh wong melarat keserakat sangsaya kecurangan. Rasane lagi Dewi Pendekar angkatan 45 kang wis koma, pendekar angkatan 66 kang wis terbenam, sarta gumantening pendekar angkatan sak teruse kang durung karuan juntruse. Yo pancen rasane lagi Dewi dina iki pengen rasane ngatuku takon marang kabeh wae, apa bener negara Dwarawati iki dina pancen wis merdika? Kang, apa? Yang tak gagas-gagas sing ngarep iki lho kaya bener geguritan kae kok. Lah iya. Lah, jane wangsulamu iki kepiye? Aku karo kowe iki minangka dadi wadyabala prajurit. Dapur laelu. Oh, ngono. Lah iya to. Pitakon merdeka utawa durung iki ditakonake nang kapribaden iki beda-beda lho. Oh, ngono. Lah iya to. Mula kuwi lelakon kang mangkene iki wis meratah ngrembah dianggep lumrah ana ing sadengah tlatah ngendi-endi wae. Mung aku lawan kowe iki duweni paugeman pepenget kang nyata. Kono-kono iki sane mung guneman. Bola-bali ngoceh ana ing layar kaca, bola-bali ceramah, bola-bali ngomong ning ora tau ana nyatane. Oh ngono. Wis swaraning para menungsa para kawula njut kaya mengkono kuwi. Satemah dumadine ing antaraning kawula lan Gusti ora ana kapitayan. Geger gembar-gembor pengen dadi ngarep umuk kampanye ora umuk to. Oh ngono. Lah apa? Beda karo liya ing kene saiki. Oh ngono. Barang ning dhuwur ancik-ancik, lus-lusake karo plirak-plirik. Nempu napa kamulyan lali kelawan Purwa Duksina. Oh ngono. Mula lelakon kang kaya mangkono iki minangka kata Brenggala. Apa sing wigati tramahe mung bisa ngomong ning ora iso nglakoni, mongko lumrahe. Ing ngarsa Tuladha ing madya mangun kasata kuryan dayani iki mung tulisan. Lah, ning aja kuwatir. Ana sadengah wewengkon kang nyata. Ana sadengah wewengkon kang nyata. Pranyata ing kono papan panggonaning para kawula cilik, ing kono papan panggonaning kawula alit kang nyata ora bisa guneman, ora bisa ngomong, pranyata bodho. Sinawang kelawan liyan Praja Mancanegara, sinawang saka kana-kana ning nyatane. Kawula kang ngaku kawula cilik makumpul ning papan paguron kang sanyata isane mung tumindak. Ora gelem guneman ning nyata tumindake. Wah, apa kahanan kang kaya mangkono kuwi yo eneng? Eneng. Oh, ngono lha iya to. Para kawula alit ora butuh guneman, iso lan orane ora usah diomongake. Ning nyatane kepiye? Ing kono papan dununge para kawula kang ngawuh katentremanan njok saka bapa gurune. Oh, apa ya kaya mengko lan iki lelakon kang kaya mangkene kang kudu dipentani, didedeli, didomi. Padha diudari ana apa to sejatine ing kono. Oh, ngono ya. Lah iya to. Mula nadyan aku iki wong cilik kowe barang iki ya prajurit, dhuwitmu ya sithik, rasah klirak-klirik. Sithik lan akeh iki padha wae gumantung rasa panarimane. Oh, ngono ya, Kang. Lah iya to. Akeh ra nrimo ora rekoso. Sithik nampa nrimo lila legawa, dadine kepiye dirasakake dhewe. Oh, ngono. Ayo padha midhangetake ing sinuwun, bakal langsung pantangan ndi kowe ing kono.
Sang Baladewa Narapati tuwe Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Banon Cinawi mila tansah anyawarta sang Narendra kalih ujare paniti sastra wewarah asung pepiling ing jaman kena musibah wong hambek jati kokontit mangkono mau yen niteni bedah apa mituhu pawarta lawur Bunda angreronto ati angur daya ngidepnya carita Keni kinarya darsana pangrimbanging ala lan becik sayap yakeh kewala lelakon kang dadi tamsil
Aglar kang samiwa sepo pindhara ping samudra obra busananing wadya pindha pandra ing puspita mangkya darat jating praja kawuryan wasanya ruri ngrurah pangring ukara karana tanpa palupitilar susilas tuti sarjana sujana kelu kalu lun kala tida Tidem tandaning dumadi hartaning radining karo banru Dedo Ratune ratu utama Patih patih linuwe Pranayaka tias raharja pamekare becik-becik parandene tan
abdi palyase kala bendul malah saya andatra rupeta kang ngribeti beda-beda hartaning wong sak negara katetangi-tangis ira-sira kang parameng kawiluting tias duh kita ketaman ing wirangi dening upaya sandi sumaruna mangimur manuk harame pamrih milik pakule temasudeng karsa tanpa wiweka